Androku ya weh. Oke Bolo, terima kasih, selamat siang dan selamat bergabung, selamat merapat di Pasar Merah. Hari ini terima kasih aku untuk dagangan deh. Dino iki entuk belut. Kok kene sapa, Mak? Belute wong Boito. Kilo minimal sekilo swidak. Lo pamero. Oke Bolo, Mbakin pecel ya. Sambel apa kuwi? Sambel ulo kleru. Sambel pecel. Sayang semua mau. Sawah atas laut. Ini ya sih sabar. Lapa ya apa sih? Batik. Walah dong. Oke, ya nek bokong ketok aku ora dadi wong rada Ada rambutnya kan jono tontonnya. Wis sak menit wis murung iki. Suwe. Wah, suwe ya. Kadang kok oleh pecel gratis, Mas. Pecel gratis ya. Alah nek soal pecel kita dene. Oke, matur nuwun, Mbak Dengan Monggo merapat lampu merah. lho. Dodole ana ususe badang. Usus naga. Usus seliro, Mas. Usus liro enak. Hah? Ada apa, Dok? 2.000. Oke, makasih ya. Rezeki ini lancar. Jenengan apa, sayang? Kula pecel. Karo lontong mboten. Kowe mangan kene ya, Jeng. Enak, Mbak. Aku tadi bisa lontong iki. Yo, kita ngedel Mbak sing ngasih ndang pasif. Kok Pakai lontong oke. Dia kan kacer. Kowe lho, Mas. Mas, bu ae, Mas. Bu ae HP-ne. Ngene. Oh ya, Bos, ya, Bos, ya, Bos. Soalnya ora TikTok. Nek TikTok di ngaceng-ngaceng. Nek kaya Mbak iki TikTok. Facebook lah ya semuanya ngono. Aku ki mang yo rada kawanen lho, Mas. Kalau di Pak ae kok. Ya yo. Nek sawah e. Lah yo garap sawah bengi-bengi ae kok yo. Yang lawain apa? Oh, Kaya apa iki? Satu apa dua? Pilih aku apa dia? Aku njaluk tulung karo Bang Jambe hari ini ya. Ya aku bela lontong enak. Bang Jambe tidur kan. Oke, Mas. Oke. Yang ngono ki EBD-ne piye? Ini kula libur Mas. Oh, alah. Wis ana acarane. Nek ora nang kono yo prei. Porsi pinten? Iku lawe 2. Ya. Oke, biar pada foto kok kayak becolnya. Oke, hari ini keturutan sing digadang, guys. Ini mang aku ya wis kawanen. Alah kesiangan, guys. Iki jenenge kerupuk sambal telo, terusan pecel lontong pecel, adae godhong jati. Atine mangkel, Mbak, uripe sing ati-ati. Lo paling juga sego iku. Oke, siap. Ditunggu. Kowe mangan santai nunggu sego ya tak pekno. Ae, bateku yo jojo sego. Lontong ae, lontongku agak panas. Kok Mas sambelku, Mas. Ngene kok cus. Ya sayang. sak porsi piro, Mak? Alah nek karo kowe iki ya bisa dinego. Murah 7.000, Mas. 7.000. Lawoe loro. Lawoe ngentos ngene lho. Oh, gede. Ora roh jajan apa-apa larang iku ya. Kadang do meratat brok ora iki. Lah iya.
kresek. Sik tak doli kowe. Ini lawoe sama loh, ada yang tahu satu tapi. Oke, terima kasih. Terus sekarang kerupuknya 10 biji. Kasih cepet dulu ya sayang. Ih. Iki mang adano yo bar jane nyonya. Kowe kok ndak mangan enak. Wak kowe wis ora ndek tau. Kelote manuke lho ning kene. Tau wak berarti. Alah ra iso iki wis koyo ngene kok. Duit kurung entuk mbok ke welut ae aku. Ora iso, ora iso. Olah tuh. Piro ngono kuwi mak samono mang. 35 Mas. 1,5. Ini goito tau. Goito menden. Kan caket mang ora iso lah aku adolku piye. Ora ngatasi satu-satu sambil sayang. Nanti mawon aja nggih sayang. Oke. Wis Mas paten. Oke guys. Posting. Oke, grupoke karo sakmene. Betul. Oke, iki wis wayah beduk. Ya. Ki mang jam 12 yo, Ti. Iyalah panase pol ge ya. Oke pemirsa, mak wis teko omah ya wah. Pangan nasi. Mak tok omah, guys. Ning ndi, Mang? Walah panas ora kapra ungkep. Wis tekan omah. Alhamdulillah entek kabeh dagangane hari ini. Wis entek kabeh. Dagangane entek kabeh. Alhamdulillah kerupuk yo entek, gorengan yo entek. Iki nek memang kok yo lancar tak kabeh. Ini lombok barang. Terima kasih sudah habis semua. Wayai. Wayai hitung duit. Zah,
Oke guys, saya itu tapi itu olahan saya ini sini. Guys, segar. Cinere dengan 600. Dapat 600.
Oke pemirsa, alhamdulillah. Sah. Terima kasih pemirsa dimanapun Anda berada, dimanapun berada di seluruh Indonesia hari ini. Duduk resik, janganem resik koret-koret. Tak mambe opo ki nyambel. Oke pemirsa, tak cukup semene kontennya dino iki nek tutur kata kurang jelas mohon maaf. Yo, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.